Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Alhamdulillah. Salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah, amma ba'da. Sadatina al-ulama'il afadil al-a'izza, wonten pangarsanipun para alim, para kiai, sesepuh dalah bini sepuh ingkang dahat kinabekten, wabil akhas dumateng panjenenganipun al-alim al-allamah Syekhina al-kibar Bapak Kiai Ghazali ingkang rinten dalu kita dereki punapa ingkang dados fatwa pangendikanipun. Dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Nur Rahim dalah Bapak Kiai Abdul Hakim, Bapak Kiai Nahrawi
dalah poro kiai ingkang somorawuh wonten ing saat sonten meniko ingkang boten waget dalam sebat asmanipun setunggal bopo setunggalipun ananging seestu-estu boten ngirangi raos hormat lan takzim dalam dumateng panjenenganipun sedaya priyageng pangemban pangembating projo wonten ing tlatah Wonokerso leres pangge wiwit saking bapak kepala desa lan sedaya perangkat-perangkatanipun ingkang fa insyaallah rinten dalu kita dereki punapa ingkang dados program-programipun jajaran kepengurusan Jamaiyah Nahdlatul Ulama Syurriyatan au Tanfidziyatan sedaya ingkang kawula mulyakaken para rawuh tamu undangan hadirin wal hadirat rahimakumullah mboten katalupen dumateng grup Rebana napa jenengane Satrio Jati nggih ingkang tansah cinaketing manah alhamdulillah wa syukrulillah wonten ing saat sonten menika kita waget makempal manunggal wonten ing panggenan ingkang sae dalam rangka ingkang sae noninjih pengaosan akbar dalam rangka maulid nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam mugi-mugi rawuh panjenengan sedaya saestu-estu kacathet amal ingkang solih amal ingkang sae saking Gusti Allah amin Allahumma amin sareng ngaos sonten menika wonten grup musikipun paling enak solawatan dhisik nggih Bu nggih dadi ngepaske karo tema Maulid Nabi diisi solawatan muga-muga oleh syafaate Kanjeng Nabi amin Allahumma lagune nganut aku digoleki nadane cocok ya alhamdulillah ora cocok ya na'udzubillah Sidna Nabi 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 Sidi Muhammad Amin Qutbi Habibin Nabi Sidi Muhammad Amin Qutbi Habibin Nabi Monggo sareng Sidna Nabi Sidna Nabi Sidna Nabi Sidna Nabi Sidna Nabi
hari. Siapa yang cinta, siapa yang cinta pada dunia? Siapa yang kasih, siapa yang kasih pada dunia? Dunia akan, dunia akan meninggalkannya. Dunia akan, dunia akan meninggalkannya. Meninggalkannya. Monggo saran sidenan Nabi, sidenan Nabi, oh sidenan Nabi, sidenan Nabi, siapa yang cinta, siapa yang cinta pada Tuhannya? Siapa yang kasih, siapa yang kasih pada Tuhannya? Tuhan pasti, pasti akan menolongnya. Tuhan pasti, pasti akan menolongnya. Oh, Tuhan pasti, pasti akan menolongnya. Monggo saran sidenan Nabi, sidenan Nabi. Allahumma sholli ala Muhammad. Sing apik suarane kiyaine napa rebanane, Pak? Berarti sangune akeh rebanane. Wau sing dereke sholawatan kula dongaaken rejekine kathah. Sing ora melu sholawatan tok ming umak umi, sing bapak-bapak nglinting, yo tak dongake oleh rejeki ning sithik mawon. Boten boten boten, kabeh rejekine kathah. Allahumma ngaose alon-alon mawon asal laku. Sebab kiai niku nek wayah muludan niki laris banget, saking larise ngungkuli bakul kacang goreng. Alhamdulillah. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, tiang ingkang paling sae akhlake Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tiang ingkang sampun dipun jamin suwargane nggih Kanjeng
Nabi. Tiang ingkang sampun dijogo songko tumindak maksiat nggih Kanjeng Nabi. Ing atase ngoten Kanjeng Nabi swarga wis dijamin, tumindak wis apik, dosa pun dingapura. Tapi Kanjeng Nabi saben dalu salat wengi pirang-pirang rakaat ngantos sukunipun abuh. Ngantos sukunipun abuh. Wonten tiyang Wonokerso sing salat tahajud ngasik sikile abuh. Ya oke, sing sikile abuh ning ora mergo salat. Ono sing sleo nang sawah, ono sing asam urat, yo bu yo. Milo Imam Busairi wonten ing kitab Burdah ngendikaaken, Muhammadun basharun lakillakal basyari. Muhammadun basharun lakillakal basyari. Muhammadun basharun lakillakal basyari. Bal huwa kal yakuti bainal hajari. Niki Burdah sing dawuh Imam Busairi. Cara tak diwaca nganggo makna pesantren nggih ngeten Pak. Muhammadun utawi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku basyarun menungso. Iku basyarun menungso. Lakin lakal basyari ning beda karo menungso biasa. Niki Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku padha karo awak dhewe Pak. Nggih nggadahi irung, nggih nggadahi mripat, nggadahi awak plek persis kaya awak dhewe. Tapi pun dawuhaken lakin lakal basyari ning kadar kemenungsane Kanjeng Nabi, kadar kualitase Kanjeng Nabi beda karo menungso biasa. Niki Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula paringi contoh tiga mawon. Mangkih tiga niki rampung sekaligus rampung pengajiane. Alhamdulillah. Rasa suwe-suwe to Pak ngaji ngeten niki. Sampean paling do ngenteni konser sing esuk to. Karo grup kosidah terkenal Relita. Iya apa ora? Apa Kasima apa apa kae? Relita. Pokoke sing personil iki wedok-wedok ayu-ayu mekdut-mekdut. Ah niki lak ngaji niki lak ming sapa semene ulas-ulas. Ngaji tenanan niki kok ulas-ulas. Kula paringi contoh tiga mawon. Sing nomor siji Kanjeng Nabi niku nek dalu nggih sare Pak. Padha karo awak dhewe. Amben bengi ya turu. Tapi sarene Kanjeng Nabi karo turune awak dhewe beda Pak. Nek Kanjeng Nabi niku sare namung mripate kemawon, atine tetep melek.
Kanjeng Nabi niku sare namung mripate mawon atine tetep melek. Beda karo awak dhewe ya Pak ya. Lebar macul nang sawah, pindah maculi Tegal. Ya apa ora Pak? Ngono ki ana tanggane gek ngecor, njuk melu ngecor. Bali-bali awak lungkrah turu amblek seminggu ratangi. Boso digugah jebulane wis ihnil manfus. Lak yo nyamari to Pak yo. Kanjeng Nabi nggih sare mripate merem tapi atine tetep melek. Niki bukti bahwasannya Kanjeng Nabi niku basyarun menungso lakin lakal basyari ning beda karo menungso biasa. Niki Kanjeng Nabi. Terus pora Pak ngajine Pak? Delok jam dhisik ah. Wis setengah 8 eh. Ini kita tak kir-kir paling ku Bali amplopi ya 150. Guyon-guyon nek amplop niku guyon, panitia rasah bingung. Kali kula gratis mawon. Sing penting isine panjen. Ning nek isine godhong gelem sampean. Sing penting niku angkone. Ya berapa? Bun, lanjut nggih. Wau kula wah Masya Allah diring banser saka pancar Pak. Banser. Hah? Napa? Mancar. Kancar. Ayo aku ngetes sampean dong ngrungokke apa ora. Saking kancar. Hah? Ngancar. Ngono dibenekake nek kiai iki luru benekake aja meneng wae. Saking ngancar Masya Allah banser meniki kompak-kompak muga-muga berkah manfaat. Allahumma. Conto sing nomor kalih. Wekdal semanten Siti Khadijah yuswanipun 40 tahun. Dewi Khadijah niku yuswa 40 tahun Pak, sak derenge dipun garwa dening Kanjeng Nabi. Dewi Khadijah niku sampun rondo kaping kalih. Sampun rondo kaping kalih. Tapi hebate Khadijah niki senajan to yuswa pun 40 tahun, senajan to wis rondo kaping kalih, ning secara fisik wajahe isih ayu, awake isih singset, kulite tasih lembut. Niki Dewi Khadijah umur 40 tahun. Isih ayu, isih mempesona, isih istimewa. Niki Khadijah. Beda karo Khadijah wong Wonokerso. Umur 40 tahun wis rondo ping loro ngono. Lak mesine wis bodol kabeh. Apa? Bobrok wis. Wah muni eyek-eyek jare. Dewi Khadijah umur 40 tahun tasih singset. Delalah Dewi Khadijah niki dipun paringi kecerdasan. Akhiripun Dewi Khadijah niki nglakokke bisnis. Bisnise Khadijah niku ramung sak negara tapi antar negara. Bahkan sampai tanah Syam sak niki Syria. Niko termasuk biyen lahan bisnise Dewi Khadijah. Rondo, ayu, solihah, sugih Dewi Khadijah. Wekdal semanten Dewi Khadijah niki nggadahi ras ngangkati gandum, awake Kanjeng Nabi niki gembrobios keringete. Gembrobios keringete.
Tapi sementara ngoten maisaroh niki, nek wayah Kanjeng Nabi keringeten, maisaroh saya cepak le dempel Kanjeng Nabi, leting pinggire Kanjeng Nabi niki saya cepak. Mergo apa? Keringete Kanjeng Nabi wangi. Mergo keringete Kanjeng Nabi wangi. Mula maisaroh niki kerasan banget nek nang pinggire Kanjeng Nabi, wayah Kanjeng Nabi keringeten. Wah, wangi Pak, bak minyak kasturi. Beda karo keringete bapak-bapak Wonokerso. Bali macul nang sawah, bali amek kayu nang Tegal, awake keringeten kabeh to Bu? Anjuk bapak ini tekan omah Pak, sampean tekan omah awak keringeten, ora sah adus, ora sah wisok. Langsung ngundang mbok ne, Bune Rene peluk aku. Sampean gelem ora Bu? Peluk priye to Pak, wong keringete badheke ra karuan kaya ngono kok. Lho niki nek Kanjeng Nabi keringete wangi, nek awak dhewe keringete kecut. Nikilah bukti bahwasannya Kanjeng Nabi niku basyarun lakin lakal basyari, ning beda karo menungso biasa. Niki Kanjeng Nabi. Oh niki contoh sing nomor loro. Contoh sing nomor tiga, supaya marem. Wekdal Kanjeng Nabi badhe hijrah teng Madinah, asmoriin sanes Madinah tapi Yasrib. Napa Pak? Yasrib. Biyen zaman Kanjeng Nabi urung ana Madinah, onone Yasrib. Sahabat somo matur kali Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi, ternyata panjenengan dakwah teng Mekah niki dereng nuwuhaken hasil. Mbok menawi Mekah panci dereng wayahe nderekke Islam. Mbok menawi Mekah panci dereng wancine nderekaken syariat-syariatipun Gusti Allah. Malah keporo tiang-tiang Mekah somo nyereng, somo mungsui dateng panjenengan Kanjeng Nabi. Lah terus piye sak meniko hijrah riyen Kanjeng Nabi? Hijrah ning di sing penak ting tanah Yasrib, rodo adem tur subur tanah Yasrib. Akhiripun saestu Pak, poro sahabat somo mangkat hijrah riyen sampun dumugi Madinah. Kanjeng Nabi mangkate pojok keri, jenengane pemimpin niku ngalah Pak, ngalah karo anggotane, anggota sik sing penting selamat, pemimpine mangkat keri. Kanjeng Nabi nggih ngoten berangkat belakangan dibarengi kalih Sayyidina Abi Bakar alaihi salam, dibarengi karo Abu Bakar. Jarak antara Mekah kalih Madinah niku tebih. Nek ngebis yo perkiraan 6 jam tekane 7 jam. Carane yo sangka manggung tekan Jakarta. Nek cara ngebis jarake meh padha niku. Sakniki sangka Mekah tekan Madinah ngebis. Zaman Kanjeng Nabi sangka Mekah tekan Madinah niku nitih onto Pak, mlakune gliyek gliyek gliyek, mlakune alon alon alon, berhari-hari berminggu-minggu teng perjalanan. Wekdal semanten Kanjeng Nabi kok ngrasakake sayah Pak, jenengane menungso ngrasakake saya. Matur kalih Abu Bakar, Abu Bakar, aku kok ngrasakake saya, aku pengen istirahat dhisik. Wekdal semanten ting tengah-tengah gurun pasir Pak, ting tengah-tengah gurun pasir, panas bendang angel banyu ting tengah-tengah gurun pasir.
Abu Bakar lajeng ngestoaken dawuhipun Kanjeng Nabi ngubengi gurun pasir golek penginapan. Ora ketemu penginapan, ora ketemu hotel, ora ketemu motel, apa meneh apartemen, mboten kepanggih. Namung kepanggih gua jenengane Gua Sur. Jenengane apa, Pak? Gua Sur. Pun basa wis ketemu gua, lapor karo Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi, tugas sudah dilaksanakan. Sampun kepanggih penginapan kangge panjenengan. Ning nyuwun sewu Kanjeng Nabi, panggenane sanes omah, panggenane sanes hotel, sanes motel, sanes apartemen, ning panggenane guwa. Kinten-kinten panjenengan kersa napa mboten Kanjeng Nabi? Wektal semanten Kanjeng Nabi wis ayo, sing penting iso istirahat, iso ngepenake awak dhisik sementara, ayo mlebu nang guwa. Estu, Pak. Abu Bakar kalih Kanjeng Nabi tindak teng guwa. Begitu tekan ngarep guwa, tekan lawang guwa, Abu Bakar nyetok. Mangkih riyen Kanjeng Nabi, kula tak mlebet riyen. Kula tak mlebet guwa riyen, tak resikane guwa ni. Mbok menawa ana kewan-kewan sing berbahaya, ana sampah-sampah sing berserakan, mangkih kula resiki rumiyin. Estu, Pak. Abu Bakar mlebu gua dhisik ngresiki gua. Teng tengah-tengah Abu Bakar ngresiki gua, drijine Abu Bakar dicokot kala jengking. Trijine Abu Bakar dicokot tunggeng. Wah, dicokot tunggeng mak cenet, rasane panas, rasane perih, rasane ora kepenak ning awak ngrekesi. Wong drijine dicokot tunggeng. Apa meneh sing nyokot tunggeng Arab, Pak? Mesti jan gede banget niku tunggeng. Wong tak pikir-pikir iki apa-apa sing seko Arab mesti gede kok, Pak. Nyatane Kanjeng Nabi Adam niko dhuwure 40 meter. Dhuwure 40 meter. Nek awak dhewe dhuwure piro, Pak? Ya 40 ning 40 senti. Lah ya malah dhuwur garisane to. Wong Arab nu kabeh gedhe. Irunge wong Arab karo irunge wong Wanakerso gedhe ndi, Pak? Gedhe wong Arab. Klambine wong Arab karo klambine wong Wanakerso gedhe ndi, Bu? Sikile wong Arab karo sikile wong Wanakerso gedhe ndi, Pak? Hah? Anjuk sing mburi tak takoni Mbak Yu kae. Bokonge wong Wanakerso karo bokonge wong Arab gedhe ndi, Mbak Yu? Aja diterus-terusake tekan sempak barang ya. Ku ndak takon isine. Wis Abu Bakar ngrasakake ora penak mergo drijine dicokot tunggek, rasane panas, perih, berdarah, ora penak ning awak ngrekesi. Ning senajan to ngrasake panas, ngrasake perih, Abu Bakar tetep nahan rasa larane mergo ora penak karo Kanjeng Nabi. Estu, gua wis resik, wis ilang kabeh sampai. Abu Bakar matur Kanjeng Nabi, "Kanjeng Nabi, gua sampun siap, monggo menawi panjenengan badhe istirahat." Cara basane cah rebana ya, gua sudah ready. Basane lak ready ngono to, pun siap. Estu, Kanjeng Nabi kali Abu Bakar lajeng mlebet ing gua.
saking akrabe Kanjeng Nabi kalih Abu Bakar. Abu Bakar niki selonjor, lajeng mustakane Kanjeng Nabi, sirai Kanjeng Nabi dipangku teng kempole Abu Bakar. Dipangku teng kempole sinten Pak? Abu Bakar. Kanjeng Nabi teras sare ninggih niku wau sarene namung mripate ati tetep melek. Di tengah-tengah sarene Kanjeng Nabi ngrasakake ana banyu netes saka dhuwur tumiba nang pipine Kanjeng Nabi. Rasane anyes mak tes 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 ngoten niku. Ana banyu netes pas tenggon pipine Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi teras melek jebul-jebul. Sing netes kuwi banyu eluwe Abu Bakar. Netes nang pipine Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi lajeng dangu dateng Abu Bakar, "Abu Bakar, sliramu kok nangis nang apa? Apa gek masuk angin?" Abu Bakar jawab, "Boten Kanjeng Nabi, etok-etok ora loro." "Apa sampean ora seneng dereke aku hijrah nang Madinah?" "Boten Kanjeng Nabi, kula malah remen sanget, ikhlas zahir batin dereke panjenengan." "Apa sampean kelingan omahmu nang Mekah sing gentes dibangun kae Abu Bakar?" "Ah, boten Kanjeng Nabi, nek omah ngoten ting Madinah nggih saged damel omah malih." "Oh, mbok menawa sampean kelingan bojone nang Mekah." "Ah, niku nggih mboten Kanjeng Nabi, mepeti sing ting Mekah ical nggih, ting Madinah tasih kathah." "Ha terus nang apa kok nangis? Kok wajahe dadi abang? Sing maune ganteng kok saiki kok semu-semu abang nang apa? Kaya nahan lara sing ora karu-karuan." Lajeng Abu Bakar nyuwun sewu Kanjeng Nabi, "Wekdal wau kula gek ngresiki guwa, driji kula dicokot tunggeng. Tunggenge ageng sanget. Driji kula abuh berdarah panas perih Kanjeng Nabi. Kula tahan mawon kula mboten ajeng matur kalih jenengan. Ning saking lorone Kanjeng Nabi, mripat kula netesaken eluh mergo ra kuat nahan lorone driji sing dicokot tunggeng." "Oh, nek ngono ndi drijine gorene?" "Drijine Abu Bakar dicepeng Kanjeng Nabi terus didoni, Pak. Didoni, makcuh ngoten niku. Driji sing lara, driji sing nembe dicokot tunggeng, berdarah panas luka didoni Kanjeng Nabi, seketika niku langsung mari, seketika niku langsung pulih, seketika niku langsung ilang lorone mergo berkah idune Kanjeng Nabi." "Oh, nek ngono berarti idune Kanjeng Nabi niku obat. Idune Kanjeng Nabi niku berkah sing iso ngobati tangan sing lara. Niku berkah idune Kanjeng Nabi." "Ane idune sampean obat ora Mbak Yu?" "Wah, umpama anake sampean sing nomor teluke bokonge wudunen. Anjuk sampean gayane arak niru-niru Kanjeng Nabi ngono. Le, buka celanamu tak ndelok wudune." "Ana apa to, Pak?" "Ora, buka we, buka, buka." Boso anake wis dibuka celanane, wudune didoni karo sampean, Pak. "Mongko sampean lebar mangan jengkol, udut ngelinting, bakone ora enak, campur menyan sisan. Nikula idune dadi semu-semu coklat niko, Pak. Didoake nanggon niku wudune anake sampeyan. Didoke cuh ngoten niku nanggon wudune anake sampeyan. Jebul-jebul telung dino langsung banyaki, Pak.
maune wudun siji terus dadi 15 wudun. Diperiksake nang dokter, Pak dokter anak kula kok dadi banyak wudune. Diperiksa karo dokter jebolane titanes. Dadi titanes kuwi mergo berkah idune wong Wanakerso. Lah beda to Pak idune. Nek idune Kanjeng Nabi niki dadi obat mergo saking gedhe barokah e, ning nek idune nggon awak dhewe nek ora bejo malah dadi racun. Nikilah bedane antarane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karo awak dhewe. Basyarun lakin lakal basyari. Kanjeng Nabi niku ya menungso, ning kadar kemenungsane Kanjeng Nabi beda karo menungso biasa. Muga-muga sing rawuh hadir pengajian mriki dipun paringi syafaate Kanjeng Nabi. Allahumma amin. Sepindah malih ngaji kalih kula alon-alon asal kelakon. Mula kula asring damel lagu ngeten Pak. Ana manuk mencok ning panggung, ana Pak Tani dandani pralon, dandani pralon. Ngerti pralon Bu? Niko sing biasa gawe dalan banyu jenengane pralon. Ojo salah tompo, engko golek-golek garan uyuh lak repot. Wau niku tak delok napa unjukane niki tok ming telung macem niki Bu. Ki padahal wis meh ono setengah jam lho ning ngaji. Kok ya isih telu wae to suguhane. Ora ngerti wayah adem-adem kaya ngene. Ambok ya sing anget-anget ngono. Berarti panitia mriki niki janjane, panitia mriki niki ya wis pengalaman, ning kurang sithik pengalamane. Urung tau weruh ngajine aku nang Yuprut. Ora YouTube tapi Yuprut. Biasane nek kula ngaji niku teng ngarepan niku yo ana kopine, ana susune. Ngaji nang kene kok aku karo larutan penyegar. Kayak kok malah dorono ngopo kae. Tenang wae. Aja mutung. Nek trimane gawe kopi susu niku wong siji mawon. Ora sah rombongan wong pirang-pirang. Wah, ra penak iki. Kengko amplope aku dipotong nek kok ngene iki. Guyon Pak, jolboke ati Pak. Boke jantung mawon. Ya Allah. Guyon nggih Bu nggih. Ana manuk mencok ning panggung, ana Pak Tani dandani pralon, dandani pralon. Iki ngaji karo wong Temanggung, alon-alon asal kelakon. Iki ngaji karo wong Temanggung, alon-alon asal kelakon. Salatullah salamullah ala Toha terus onten si irane saking Pak Lurah. Ning Demak Sunan Kalijaga. Pun nate ting Demak Bu. Ning Kudus Sunan Muria, Sunan
lan muria. Nate ziarah teng muria. Alhamdulillah. Ono sing dereng. Ayo nganakki rombongan ziarah niko. Ning Kudus Sunan Muria, Sunan Muria. NKRI ayo dijogo tembe mburi bakal mulya. NKRI ayo dijogo tembe mburi bakal sentosa. Salatullah ala Toha Rasulillah, Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Penak mboten Bu selawatane Bu? Penak mboten Pak? Malih mantep sampean mau mantep ngurun piro wau wetan kali kulon kali terusane piye ini blangkonan mesti pinter sing maca Jawa-Jawa ngeten iki tengah-tengah tanduran pari tanduran pari si suarane beda karo kiyaine ya Bu ya. Maksudnya nek padha kok parowan. Wetan kali kulon kali tengah-tengah tanduran pari. Terusane pripun? Esok ngaji sore ngaji. Ora ngono. Ayo manut para kiai. Kata-kata ini sing kleru. Ngaji karo kiai gaul mesti digenti kata-katane kok. Wetan kali kulon kali tengah-tengah tanduran pari. Nek ngaji senengane nang buri. Nek ngantuk ra ono sing nah, pinter sampean malahan ono sing nek ngaji senengane nang buri ono Mbak Yujumina Mariati bojone Yono kae nek ngaji senengane nang buri nek mule dhisik ra ono sing ngerti salatullah salamullah ala Toha Rasulillah salatullah salamullah ala Yasin Habibillah salamullah ala Yasin Habibillah. Allahumma salli ala Muhammad. Kalau suwi-suwi kok rapena ati karena sing donggo jas-jas ini kok kok lelungo temen kono lho wong tak sindir kopi susu kok yo jan ah rapena ki rapena isin lanjut Bu lanjut ling apa ling gojlok nika pun Masya Allah Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wau kula mandhap saking mobil nyawang jenengan niku ati kula bombong. Ati kula tak ajub seneng banget. Ing atase pengajian nang desa ning kok sing rawuh ewonan. Alhamdulillah ini tak hitung ibu-ibu ono 10,000 bapak-bapak tak hitung ono nek 5,000 niki nggih menungso kabeh Bu alhamdulillah
Mula kula seneng kapan ana ngaji kok sing rawuh niku semuyut, sing rawuh niku semangat, sing rawuh niku kata. Niki nandhakaken wong Wonokerso niku do dadi ahli swarga kabeh. Allahumma sik nah. Wah, weh teko iki. Oke. Mangke terakhir mau nggih. Nggih. Yes. Ngatos-atos Pak lunyu dalane. Kepleset lah tadi gawe. Mbak Ayu Juminah mbok ditangkapi. Ya Allah, niki jan cocok banget. Pak sinten asmane? Pak Parjo. Pak request-e kurang, Pak. Kopi susu. Nyuwun ngapunten Pak nggih, guyon. Ampun serius ah. Pun. Kula niku remen sanget kapan ana pengajian kok rame sing rawuh semuyut, niki nandhakake desane akeh sing dadi ahli swarga. Alhamdulillah. Kok saged ngoten Gus? Nggih. Merga Kanjeng Nabi dawuh, "Man salaka tariqan yatlubu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah." Apa wong kene-kene ana Quran diwaca, hadis diwaca, do njegidhek ngeten iki, Bu. Wong jare ewonan kok sing muni Allah mbok-mbok tok ming wong telu tok. Tak dongaake sing kersa jawab Allah rezekine lancar. Iso tindak haji, iso tindak umroh. Sing ora muni Allah ya lancar. Baleni mboten Bu. Man salaka tariqan yatlubu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Allah. Ragumun bar seneni kok. Sing sapa wonge medal saking dalem metu saka omah temuju panggonan-panggonan ngaji, temuju panggonan-panggonan majelis taklim pengajian, janjine Kanjeng Nabi sahalallahu lahu tariqan ilal jannah, bakal digampangake dalan temuju swargane Gusti Allah. Mula sampean-sampean niki Pak Bu ahli swarga kabeh. Allahumma napa malih nyawang saka dhuwur ngene iki ibu-ibu jan ketok le ayu-ayu. Ayo wong saka adoh ra cetha kok. Kudunge yo apik-apik anyar-anyar. Niku kudung sampun lunas kabeh, Bu. Apa sih ana sing kreditan rumendre? Urung lunas teko dinggo. Warak pengajian lima cak wis saka esuk mau. Adus diting nang kamar mandi sabunan sing paling larang regane apa mereke Harmoni.
Wis lebar sabunan tekan kamar, make upan, make up sing paling larang, sing paling terkenal. Apa kuwi? Okana. Wah, wis resik kabeh. Buka lemari, gelang keroncongan sing nang pojok dhuwur kae dinggo. Dinggo kabeh awis saka ugel-ugel tangan tekan kelek. Ngono ki dadak wis dinggo gelang, wis nganggo gelang, metu ketemu Mbak Ayune dadak ngene kok, Mbak Ayu arek melu ngaji apa ora Mbak Ayu? Karo suarane kroncong-kroncong-kroncong, panjen sing dinggo gelang keroncongan. Metu saka omah dumugi pengajian kok dijanjeni dening Kanjeng Nabi, dijanjeni bakal gampang lim lebu swarga Allahumma. Mula ngaji niki ora sepele Bu. Ngaji niki fadilahe mboten cilik, ning ngaji niki fadilahe gedhe banget. Swarga niki sing janji Kanjeng Nabi. Mula ayo do semangat le ngaji, kapan onten pengajian ayo do dirawi sing semangat mergo fadilai swarga Allahumma amin. Pun ngoten mawon kaya ini sarak udan niki panggung wis sarak ketampon niki imangke nek kesuwen rapi nak harus sing do jas-jasan lungo kaya to mau. Pun mugi-mugi pakempalan sonten menika wonten manfaatipun, wonten barokahipun. Amin Allahumma amin ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin sholihah wa li ijabatil mas'ul. Al Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim malikamiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Terakhir saking panitia nyuwun amal jariah niki kita monggo panitia ingkang badhe nyuwun amal jariah dipun selani ngangge selawat nganu nggih Jibril nggih. Salat Jibril monggo sing mubeng apa nggih kotak apa napa. Oh sampun sajadah. Wah nika nggih. Nika. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Monggo sareng sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Anta syamsun
Mugi-mugi ingkang somo paring amal jariah estu dipun catat amal ingkang solih dipun tampi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim malikamiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdal syakirin hamdan na'imin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakal mulku wa lakal syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma bijahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hasil maqasidana ya Allah, maqasidad dunya wa maqasidal akhirah. Waqdi hajatina, waqdi hajatina, waqdi hajatina bil khair. Bi barakati syahri maulidir rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rizukna ilman nafi'an wa amalan mutakabbalan wa rizukan halalan tayyiban muwassa'an. Ya Aziz ya Ghaffar, ya Aziz ya Ghaffar, ya Aziz ya Ghaffar, ya Rabbal Alamin. Rabbana atina fid dunya hasanata wa fil akhirati hasanata wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mekaten lan semanten ingkang waged dalem aturaken kathah kalepatan nyuwun pangapunten matur suwun sanget sampun kersa mirengaken usikum wa iyaya bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.